munana wadon sing ngungkit-ngungkit mekonon, senajan doyan salat tahajud tiap bengi, ratusan rokaat dia lakukan, ayat Quran dia baca, wudhu gak pernah tinggal, zikir gak pernah tinggal, tapi ngungkit-ngungkit ning kebaikan laki, ngilang-ngilang akening kebagusan laki, bahasa kita ning ngundat-ngundat, aja maning manjing surga, mengkoning akhirat, mendakwangi surga ke ora bakal, gara-gara ngungkit-ngungkit laki. Hei. Rokakan ke bocah buku deweke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa mawalah, la haula wala quwwata illa billah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram, lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barokna hawla, alladhi barokna hawlahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man taraka sholatal khamsa amdan muta'ammidan kutiba ismuhu fi babi nari jahannam. Wa qala ba'dul ulama, bainama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fil hijri indal bait muttaji'an baina rajulain, id atahu Jibrilu wa Mika'il wa ma'ahuma malakun akhar, wahtamaluhu hatta ja'u bihi zamzam. Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhul habibul karim, wa nahnu ala dhalika minas syahidina wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil mukarramin, para kiai, para kesepuhan, tokoh masyarakat, para ustad, lingkungan kampung alang-alang, manawi sadanten para sepuh, para tokoh masyarakat diberikan umur sing barokah oleh Allah subhanahu wa ta'ala, aparatur pemerintah beserta jajaran, panitia penyelenggara perayaan hari besar Islam Isra dan Mi'rajnya Nabi besar kita Nabi Muhammad. Mudah-mudahan para panitia diberikan pahala yang berlipat ganda saking Allah subhanahu wa ta'ala. Para qori dan qori'ah yang telah membacakan ayat-ayat Al-Quran,
juga pembawa acara, operator sound system beserta rekan, manawi beliau antuk ganjaran sing berlipat-lipat saking Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, masyarakat sing insya Allah sadanten sing linggin ning puniki tempat, manawi antuk ganjaran sing berlipat ganda saking Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan malam yang penuh barokah, malam yang penuh hikmah, kula sedanten didudukkan di tempat yang mulia, yakni haplah mubarokah, perkumpulan sing dadosaken panen ganjaran bagi sing hadir, sing dodok ni tempat niki. Allah catet ning Allah pahala 60 tahun ibadah. Sapa-sapa uang sing pengajian sejam, niku sami ganjarane 60 tahun ibadah. Si pengeta hajud awane puasa, ditambah bulane bulan Rajab kali 70, 60 kali 70, 420 tahun ibadah. Jadi dodok ning rikiki dudu dodok nganggur, tapi dodok lagi ngumpulaken ganjaran. Maka akeh uang sing anti pengajian, gona apa si rajaban lah je percuma, ngenteki dana, tenaga, pikiran, waktu, jojong je masyarakat melakaroba-robai, ceramah mejojong, orwawuan mejojong, ceramah mejojong, tempat ibadah kosong, ceramah mejojong ngaji relokan, ceramah mejojong laki rabi dor darbi tiap dina meteng metiap tahun. Wejere kula, siapa yang bilang percuma? Ngaji mekabe ga ana maknane arep ngarti torata. Sing penting ngegelem dodok rongokaken peragat balik, urusan selesai. Sing gawe ribut mur kebagian senek kuunku. Jadi sing penting ibu bapak duduk, diam, dengarkan, selesai, pulang. Sampun ngaji mecukup, arep ngerti torat atau sing diomong mah. Sing ceramah ngomong ngelor ngidul, sing hadir mejojong bengge gayem bae. Silakan masing-masing tugas. Makane kula dodok neriki ke dodok endakon oleh ampunan ridho Allah. Dosa-dosa sing wis kaliwat menawi diampuni ning Allah. Maksiat-maksiat mulai dihapus ning Allah. Ibadah setitik menawi diterima ning Allah. Sing lagi duwe masalah menawi Allah ilangaken masalahe. Sing lagi duwe penyakit Allah ilangaken panyakite. Sing lagi gering menawi Allah warasakan. Sing duwe utang menawi Allah lunasakan. Sing durung duwe anak menawi Allah isungi turunan sing soleh lan solehah. Sing durung duwe rabi menawi gancang duwe rabi. Sing durung duwe laki menawi gancang payu duwe laki. Wes ari amin amin peragat berarti terakhir. Jadi kula-kula dodok ning kene ki akeh sing nganggepe lah kemanfaate. Jere kula wong pengajian mah apapun acarane, apakah iku rajaban, apakah iku muludan, apakah iku hajatan sunatan, apakah iku hajatan pengantenan, apakah iku hajatan nuju bulan, sing penting sing diomongaken agama, insya Allah iku bakal oleh ganjaran. Kan minimal lumayan wong alang-alang. Ana pengajian rajab setahun sepisan insaf sewengi. Sing biasa nur kekudungan, gelem kekudungan ke wong waras gitu. Tumbenan. Sing ora gelem pepecen nganggo peci. Sing ora sesarungan nganggo sarung. Olok ngaji melu ngaji setahun sepisan kan lumayan iku. Wis kula-kula medodok sipon iki tujuane ngaji be. Apapun acarane sing penting ngaji. Ngajine apa? Bicara tentang agama. Ari situasi mewis biasa kaprah iku mah aja terlalu alus-alus beneran. Anak kiai ku sing kealusen mang. Ana bledogan durawe. Ari kula mah bebas apitung karu tapi sulit kabeh. Cuman titip si jin nyulet aja parek-parek kita.
kita ini ngejingkat bakal kaget. Lah ya panggung dokone lampu kelap kelip ulang tahun gue. Alhamdulillah dokone kembang kayak kuburan kita itu. Diranggepi kita ini jenazah kayak ini. Tapi kalau jadi soal sing penting isine, sing penting inti pengajianane. Ari situasi ini mepremen tak. Lanang wadon campur wisi aja kencang-kencang. Wong pernah kula ceramah ragam ana sing galak mang. Kalau saya ceramah tolong tidak boleh merokok. Waduh lah urusannya berat ge bos. Oleh tuku-tuku ngantong ora dirokok kacangkeme kecut jare wong kene mah. Wisi jojong ya terus nyulet bening kono aja ragu-ragu. Endah kita mekon ngomong rong jam bening kene. Jadi urusan pusing-pusing sing penting masyarakat gelem ngaji selesai. Kok ulama zaman bengin nama konon ana sing dodoke ning kok abuh kene wit apa iki. Ana sing dodoke ning pojok ngumpul ning warung wi lumayan. Ana sing hadire bari dagang endah ora apa-apa. Sing penting kuping rongokaken balik oleh oleh-oleh amalaken dalam kehidupan sehari-hari insya ngajine sulit sing lebih sulit mengamalaken memang hari ngajine melungane megampang kudung dangdan ayu prigel dodok pragat balik lah wis sing susah mengamalaken oleh-oleh kadang-kadang ditakoni orang ngerti sing ceramah sapa lembu jiwang di baik sing diomong apa orang weruh gale sirane melu ngekek ya ngintil beje wis semono ge bagus lah jadi soal. Bocahe pada hadir endah ora apa-apa. Kula paling sengit lamun ana uang sing nyegah-nyegah bocah. Bocah milu hadir endah ora apa-apa hitung-hitung sebagai tambah wawasan, keduanya tambah rekaman. Mongko 10 tahun, 20 tahun yang akan datang mereka akan ingat kembali bahwa ketika waktu cilike bengening kampunge ana pengajian. Aja sampai bocah-bocah kita orang berkecimpung neng pengajian begitu nanti dewasa dia lupa segalanya cuma tinggal cerita bengen neng keneke ane pondok sira bengen neng keneke je ane kiai sira bengen arisiki laka sesane iku sing terjadi bapak ibu sing sangat kula muliakan. Makasih pang niki kula dodok ragem-ragem situasine jereh me corona. Memang bener rong tahun ning buri makula gedundunaken sing panggung. Pertama anak corona iku ribu iku Masya Allah. Kori 5 menit ceramah 10 menit jam 8 pragat bubaran. Disegah ning polisi waktu kon kula ceramah ning kota Serang pinggir Sari Asih. Lah iku barang mundur kita ini kan ora enak ning panitia utuh tak wis dipremeni urusanane jeneng mas megane semet upaya kegedean iki. Wis boten napa-napa Kang Haji guna tahun maning corona maning. Lah iku waktu pun mang 55 tempat dibatalaken kabeh. Apa nyesel? Ora, sing tak pikirin DP. Tak teleponi siji-siji premen terus dinekaken dipune Pak Haji ikhlas alhamdulillah. Lamun dijogot maning 50 tempat wis pragat jeneng laka ibu. Tapi ikulah anugerah sing Allah mang. Kita wong cilik medine ujian apapun terima jaluk ning Allah enggak kon selamat sehat barokah dawa umur. Ana sing kenceng ngomongku ke bina-bina. Wi ana corona pertama ting. Naudzubillah pada ngomong sekesedek ning media sosial. Corona penyakite penyakit rekayasa. Corona viruse virus oleh wong kafir takon wong Islam macak-acakan. Tak telepon bisi ngomong orang betah. Sira ngomong apa jadi tiga virus corona rekayasa. Bisaan be sireku. Sirane sekolah kedokterane pirang puluh tahun. Orang jika lulus SD doang. Lulus SD mah aja ngebahas virus. Kudune kekemerki karena tumbila. Mekan nyambung. Jadi kita wong cilik mah jelokan komen-komenan milu ngomong lah. Kula wong cilik mah aja sampai kula-kula puniki jadi nyebarakan fitnah. Paham tidak dengan masalahnya. Timbulnya jadi masalah yang baru. Sudah biasa saja. Kenapa? Penyakit zaman siki media sosial. Wong tua-tua milu nyekel-nyekelar apa-apa bah.
sing nom-nom gawe Instagram, gawe TikTok, macem-macem. Sedina-dina sini cekel handphone bikin online. Ngobrol ora apa ora dodok ning sesoro wong lima. Lah kasuarane pemenang-menang iku. Maune baca kumpul. Akur, Bu. Iya sing tua-tua orang ngerti-ngerti acan lah wis lah. Teknologinya kin maju, manusane ora diisi karo ilmu. Acak-acakan urusane mang bisa disalahgunakan. Handphone dibendung tidak bisa. Setiap orang pasti punya, dari anak-anak sampai dewasa kabeh nyekeli handphone. Maka kuncine lakamane ning jero ati kudu diisi kelawan keimanan. Premen cara ngisine bengi kian ke monggo handphone lagi dicas. Kula-kula ke imane lobet, didodokake ning pengajian kenceng maning keisi, pusing maning ngaji, maning kebok pusing maning. Lah sedeng kita mau watune watu selak wis. Diomongnya apa-apa gini ngadepan doang ngerti kayak wong iya be. Ujungnya peragatnya ngomong akan kiai. Hei siapa kok kudu salat ya? Engge kiai ngadepan meloyong ngomong akan. Lah aja kiai ku pegayaan ngomong doang. Nekab ke kiai ngomong joget ku stres. Iki makanya bapak ibu hadirin jamaah sing sangat kula muliakan. Balik nih urusan pokok tentang perayaan Isra dan Mi'raj. Iki kula bahas secara bahasa. Isra melaku bengi. Ning dibae melakune bengi-bengi arane Isra. Sing umah arep ning warung bengi-bengi Isra. Sing umah arep ning buri kuning Tegalku arep ngising ning disedekuan Isra. Arep tuku obat nyamuk Isra. Ngeloyong ning gardu Isra. Pokoknya setiap melaku waktune bengi iku arane Isra. Hari Mi'raj munggah bengi, setiap manek bengi-bengi arane Mi'raj. Kula sing sor mreneke Mi'raj, mamang dodok ning gardu ngobrol, lah baliklah arep apa Kang? Arep Mi'raj sedikit katuran. Lamun jereh bahasa, tapi lamun jereh agama, Isra iku diplakokaken bengine Kanjeng Nabi ning Allah saking Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Ari Mi'raj dipanekaken waktu bengine Kanjeng Nabi saking Masjidil Aqsa menuju langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh lan seterusnya sampai Sidratil Muntaha kepetuk sareng Allah iku arane Mi'raj. Sing kula bahas di pengeniki adalah sebab-sebab Mi'raj. Asbabul Mi'raji khamsatun utawi sake sebab Mi'raj niku wenten limang macem. Ndakon uning sejarah, ndakon weruh klemen diadakaken rajaban. Lah kamaning mang sing kitab, kitabe sing pondok, pondoke awas apik salah pilih. Zaman siki mondokaken anak kudu ngati-ati. Weruh jalure mondoke ning sapa? Ning kiai anu. Wong endi? Wong anu. Anake sapa? Anake kiai anu. Mau ne mondoke karo sapa? Karo si anu. Ana bukti zaman siki gawe pondok iku gampang, duwe-duwit, tuku tanah, gawe bangunan sing weruh perintah wong selesai. Makane zaman siki dadi kiai ku gampang, maning kiai dadakan kaya tau bulat. Digoreng 500 rupiah mak nyos. Kiai zaman siki gampang asal modali kopiah karo sorban rekam ning YouTube. Lewis celok kiai. Elok kula jejorangan karo bocah pondok. Sapa-sapa sing bebaturan karo kiai uripe bakal mulia. Elok kula ceramah karo bocah pondok. Dirokoni bocah pondok. Diamplopi ning sing hajat. Balik ning mobil tak omong. Sira ko esok ning umah wong mau ka dhewe kan aja karo kita coba diaku tora. Lha boten nonton sing kenal dia baji lah iku bebaturan doang agawa berkah. Makane titip gegelati bebaturan sing bagus-bagus manawi kegawa bagus insa Allah. Manusa mah kaya kain premen bature. Lamun kain ko baturane karo gulu kiai dadi sorban. Tapi lamun bebaturane kain ko karo pinggir lawang dadi kekosen. Padahal bahannya mepadai ku sing kapas, sing benang, sing kain. Sejen tempat doang, sejen kelas, sejen kemuliaan.
lamun nempel karo guru kiai ustad ya iku dadi sorban dokoni minyak wangi diajaki sholat ngeriung ngebas ibadah pengajian tapi coba lamun kain sing baturan karo pinggir lawang iku kekoset ane mereke kawel come ya mereken uang blok sikile ngedek ngeronoku salah bebaturan doang iki kaya bengikin ke dodok ini pengajian mulia sekabe iki nanti buktinya mulia pembawa acara ngomong akenega bapak-bapak, ibu-ibu kang kula muliakan jajal ke esok ke pendak mau digawa kang kula muliakan iku ini pun di bapak-bapak kang kula muliakan ke esok melayu wangi sangkan warah sing nyapa iku jadi makanya simpon iki kula-kula kudu bersyukur ning Allah subhanahu apa sebab mi'rat sing pertama ijabah doa langit langit ning duhur bumi ning esor langit sombong bumi sombong iku percontohan ning manusia biasane uang gawis ning duhur mesombong lamun laka ilmune tapi ana ilmune mah maune ora duwe jabatan tetep alus maune miskin dadine suge senajan suge tetep alus lamun ana pondasi ilmune sing sombong kan mesing laka pondasi ilmune lagi miskin mah akrab barang suge mah ora wawuh pura-pura kenal kang sehat kang engko gasir ku sapakan ya kelingan heh dudu pengeling sing ning empang ragem ta lagi cilik ke barang wis gede beda derajat kadang-kadang orang ngaku naudzubillahi min kumpulnya orang gelem ragem-ragem wawuhe pura-pura orang wawo lan lian-liane iki gona pelajaran ning kula manusia wis ning duhur orang beda kaya langit ning duhur sombong kita lebih bagus ketimbang sira bumi ning kita akeh keindahan jare bumi kita gak lebih bagus timbang sira tukar dordar terakhir kele jare bumi ning badan kita madilahirakan wong mulia yakni kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi sehingga langit nangis ning Allah ya Allah tolong naikaken kekasih Tuhan yakni kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga iki kanggo contoh ning kula mang ya dijemput ning malaikat Jibril kanjeng Nabi lagi ning pundi lagi ning Hijr Ismail mang terus ngomong Hijr Ismail ku ning endi pinggir Ka'bah sing jareng uning megati tapi tak doakaken menawi bisa berangkat haji berangkat umroh amin sing dodok-dodok ning kene ki menawi bisa berangkat haji berangkat umroh amin silakan sekenceng-kencenge tapi bari daftar amin kenceng ora daftar sapa sing manggil beliau ora mekonen jembang haji nasib mah oh bener kabeh kepremen Allah ning riki kanjeng Nabi lagi turun miring ngelele istirahat iki sebagai percontohan karena memang kanjeng Nabi setahun sedurunge dine musibah ning Allah ditinggal wafat wong sing disayangi ning kanjeng Nabi Siti Khadijah ninggal dunia mamange aran Abi Thalib ninggal dunia orang yang terdekat satu persatu meninggalkan kanjeng Nabi sinten sing boten sedih maka kanjeng Nabi dodoke ning jero masjid mamang gemekonon lamun lagi dia masalah ku manjing masjid rong wulan balik-balik iku mau lagi pusing di ngobrol ke ruang pusing maning mau nyambung mang wong pusing memarke ning kiai adem assalamualaikum kiai tolongi kuleki waduh undas meledong klemen motor rong wulan jadi kiai sabar bening dunia mencobaan sikilaka kisuk menawa anak adem ning hatiku dine penyakit orang waras-waras marak ning kiai didoakaken dinasehati sehingga orang putus asa iki mu wong pusing dibaturane karo wong pusing mal bener urusanane pun utang ditagih wong bolak-balik meledok ning ndas kependak batur pada pusinge ngobrol nyolong wedhus tak karo ora iku dadi wong pusing marake ning ustaz ning kiai insyaallah iku bakal dine dedalan ning Allah subhanahu wa taala sehingga kanjeng Nabi dijemput malaikat Jibril Allah perintah malaikat Jibril ngejokot siji hewan guna tetunggangan kanjeng Nabi buruk arane iki buruk ananing jero surga jumlahe 60 ribu jere riwayat
riwayat sejen mau 80.000, sejen maning riwayat mau 100.000. Buruk iki hewan sing surga, ayune pada, putihe pada, duhure pada, prigele pada, jumlahe puluhan ribu. Sedeng sing dibutuhaken siji. Mereka cibil mancing gegelati, endi kudune sing tak gawe iki. Ayune pada, sing nembang, sing nyanyi, sing senang, sing lagi menari-nari. Woi, ning jero surga, uyer wakeh. Lah jadi mereka cibil, endi sing digawa kekine, nje pada kabeh iki. Ora beda kula bengi kien ke, ngadeleng wadon kene ke, ya Allah rata ayu calon surga kabeh. Di alam je menang bae. Amin ta apa ta. Amin ya Rabbal. Alamin. Begitu mekoten muter ing jero surga punten Bapak Ibu. Ternyata ana siji buruk sing lagi dedewekan. Ora campur karo batur-bature. Yang lain bersenang-senang, dia sedang bersedih. Yang lain menari-nari, dia tertunduk malu. Yang lainnya tersenyum, dia sedang cemberut. Mikir lagi apa itu? Dipurugi ini malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Jadi malaikat Jibril buruk lagi apa sih aku udah dewekan. Sing lian masa senangan, sira menangis sedih mekonon iku. Jadi buruk jawab, kulama lagi mikiri ning batuk kula iki ana tulisan Muhammad sallallahu alaihi wasalam, tapi uangnya durung pernah kependak tulisannya anak ngerungu aran iya, tapi ora kependak uangnya pengen kesengsem kependak sampai badan kuru mekanika ora enak mangan, mata abang ora enak turu, kangen pendek pen kependak uang sing teke demeni. Wijare malaikat Jibril berarti buruknya demeni bener-bener iki wadon alang-alang gemekonon kudune. Demening laki mah kudu siap kuru. Aja mangan lamun laki durung mangan. Aja nginum lamun laki durung nginum. Aja turu lamun laki durung turu. Nonggoni bae. Iku mah kebalik. Lakine kuru, rabine lemu-lemu. Berarti sing lemu kok kurang pati demening laki pun. Paham? Nah iki apa maksud kula babeng sing sangat kula muliakan? Dijemputlah iki buruk, diajaklah ning malaikat Jibril ngejemput Kanjeng Nabi sing lagi wenten ning Hijr Ismail. Dibaturi wong kali sinten? Siyo Sayyidina Hamzah kaping done Ja'far bin Abi Thalib. Dijemput iki wong kali pun ora open buat Kanjeng Nabi digawe malaikat Jibril boten nuning. Sareh kayane gale donggoni gale kecolongan. Klemen izin Allah. Kalipun Allah sing pengen dibakte ning banyu zam-zam, dibelek dadane, dikumbah atine, saking kekotor-kekotor ati, penyakit-penyakit ati, kian sing ngerusak amal ibadah. Kula-kula umate apa maning penyakit ati, sombong, takabur, adegung, sumah, gumede, edek. Apa maning? Pengen di alam. Penyakit hati ke susah mang. Iri hasud dengki ku premen jiwa pribadine. Tetanggane lunga haji deweke sing gering panas seminggu. Tetanggane tuku mobil deweke sing manjing UGD. Deweke sing gering payah tukar sebatur sing duwe mobil me enak turu. Biasane ke sing tukar iku sing ora ngeduweni. Jare si jine, si anu kan tuku Innova. Jare si jine, apaan sa? Wi wong kita sing ngambil merek kecil Innova, kita gagal deleng pada bae. Dor dar sampai subuh sing duwe mobil meturu enak. Ko penyakit hasud dengki ko ngerusak ning amal ibadah. Kaping selanjutnya gibah ngomongaken uang. Pada baik pun merusak ning amal ibadah. Dodok mekenen oleh ganjaran lu ngeloyok ngomongaken uang peragat amal ibadah kabeh dihapus ning Allah. Maka dibalik singkenes menang baju ngomong-ngomong ngaki akan selawat Nabi bi mau diwurukin kori aku ya Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa balikna ramadona wa hasil maqasidana. Balik singkenes sing ada sing nyapa sing diteh Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana sing ceramah sapa wa hasil maqasidana.
insya Allah mengkone wong-wong pada kapok orang gelem hadir. Dianggapnya dodok ning ngaji balik ke sambet kabeh. Jadi kula-kula iki Bapak Ibu sing sangat kula muliakan, belajar ning ati ngebersiakan penyakit ati. Kunu kal yadaini walata kunu kal udunaini. Anak sirak jere Kanjeng Nabi kaya tangan roro, tapi aja kaya kuping roro. Tangan roro seling bantu satu dengan yang lain. Kuping roro uripe masing-masing. Tangan kiwe gatel, tengen singukuri. Tengen gatel, kiwe singukuri. Pada gatel, pada kukur-kukure. Ujuning tangan doang iki. Badan liane gak kenang keganggu mak. Milu ngebantu tangan. Kuping gatel, manjing jerici. Cungur tebek, manjing jentik. Kabeh gatel, dikukuri. Bahkan mangan, tangan. Weteng ngeli, mangan, tangan. Isuk-isuk ngising, kiwe ning buri. Tengen nyekel gayung. Ngebantoni wong, ku wong Islam kumekonon kudune. Seperti tangan karo, karo wong Islam pada bantu, wong kafir gak aja disengiti. Lamun memang tidak merusak akidah. Wong kafir kena rong macem, ane sing kerja sama. Weh, anti kita mau pengen wong kafir, Cina ku apa? Hei, handphone siro ku madein Cina. Nggak buatan? Sendale madein Cina, korsine madein. Perang manjing kabeh termasuk ning kene akeh kuburan Cina. Kita ragem ora apa-apa kerja sama sing ora aweh mah akidah sing berubah. Makane carane gampang wong kafir ngerusak wong Islam, budaya dirubah. Sing rambut abang nyangkin rame manjing kampung. Bengen mau wong orang rambut abang ku wong mesakat orang ketuku sampo orang bisa keramas. Siki mesing sugi-sugi mampu-mampu di abang-abang mending sesuai ma. Rambut abang badannya duhur cungure bangir kulitnya putih wajar. Bocah kita karena mesejen pendek pesek ireng pisan rambut abang-abang leh kayak landak kejebur cet. Ya wong kampung kula iki mah tuang alang-alang merapi-rapi. Wong kene mah hebat, salat genggone mau kena ya Bu ya. Wong lanang ge sesarungan salate. Garan sing paling enak kita melaka maning, sing paling wanten niku wong wadon dibandingaken wong lanang lebih wantenan wong wadon. Wong wadon mau bisa nganggo kelambi wong lanang, celana dawa ndek lanang dinggo wadon. Kaos ndek lanang dinggo wadon. Topi ndek lanang dinggo wadon. Wong lanang durung pernah ngedeleng salat Jumat nggo ndrok. Berarti wanten wadon-wadon. Ya wadon desa kita iki mah atuh wong kene beneran insyaallah lah ora pati beda to. Saiki kula takon ning wong lanang alang-alang ki, maaf jawab sing jujur. Mamang. Wong alang-alang. Wenten boten mamang sing dadi laki seumur urip durung pernah dimarahi rabi. Hei. Ngaku. Saiki ning wong wadon tetakon. Analah ka wadon alang-alang ki sing dadi rabi seumur urip durung pernah ngemarahi laki. Alah tiap dina disak sing jawab iku. Ana dongengi bengen jen tapi aja ora sapa-sapa wong semenan beki ya. Tenang bila acara maning ap sampai pul ke dongeng rajab tak dongengaken dan diri tak baca sampai ning salat engko tak praktekaken 3 jam insyaallah lah. Dudu bebanting mumpung payu. Bo. Bo. Zaman bengen wenten raja. Ngumpulaken ustad alang-alang brangbang. Terus kabeh dikumpulaken satu suwong. Kabeh dinemangan ning raja. Raja tetakon kaya maukah. Tolong ngacung. Sing durung pernah dimarahi ning rabi. Loh kasih ngacung. Sapa sing elokan dimarahi rabi. Ngacung kabeh. Kecuali ana siji ning pojok orang ngacung. Jadi raja wih hebat bocah itu.
Orang pernah dimana rabi kayaknya mas. Sing lian kon Bali kabe dinai sangu neng raja. Sing siji kon mesti parani. Wih pengawal ana wong hebat ke siji ke. Mau tertakoni siapa sing pernah dimarahi rabi lian yang ngacung ke orang hebat iki. Upai nemangan. Menten apa raja ledudu sirama hebat temen. Wong satus kabe ngacung wa uripe pernah dimare rabi bahkan sering tiap dimare rabi. Siram orang ngacung berarti orang kan dimare rabi sireki. Ero bagi-bagi jimate apa? Raja maaf wong-wong pada ngacung mau kaku lagi wong marep ngacung. Cuman sengkleh bekas ditonjok rabi. Berarti lebih parah bucakin. Paham? Sing matek aja mengajarakan bahwa doniku luzumul buyut warida bilkut menengning umah terima makan apa adanya apa maksude wong wadon megampang kesinggung wong wadon mesensitif wong wadon mepeka lamun duwe kemampuan elokan orang ngaji pisan ning laki. Ning daerah kula merabine sing megawe ning pabrik lakine sing antar jemput desa kula. Telat disemet nyap-nyap. Kagol kagrimis kah? Telat jemput ning perapatan Sentule kok. Iku nyap-nyap kayak bledogan. Orang aja jeleh pisan ting bating lakar rumah sana kita mengedekam wis perapat jam kaudan wong pada balik kita melakas ngejemput laketan. Laki yang ngedak kokol berkilangan jimat. Orang bisa jawab. Uang di lakar rumah sana rokok kosong kita seumur umur. Motor sing lunas kole kita iku jadi rabi neku. Kelambi sing dinggo ke KKK oleh THR tahun buri. Umar rada bagus lutang sing koperasi. Uang wadon laki semakin merbuakal bener deh kayak iku. Wes orang bisa omong bilang cucuk wes jimat peragat iku wes. Ya uang desa kula iki mah. Dia berhubung wong lanang dimarahi ke jawab butuh tak sira mekabe je sira bae uli la anak papa tulis siapa ikune iku mi oleh deweke ku kita nek gol pengen ngajake lagune wong lanang jedengkul doang karo kolor mi ngomong asal bae mun ana wadon sing ngungkit-ngungkit mekonon senajan doyan salat tahajud tiap bengi ratusan rokaat dia lakukan, ayat Quran dia baca, wudhu gak pernah tinggal, zikir gak pernah tinggal, tapi ngungkit-ngungkit ning kebaikan laki, ngilang-ngilangaken ning kebagusan laki, bahasa kita ning ngundat-ngundat, aja maning manjing surga, mengkoning akhirat, mendakwangi surga ke ora bakal, gara-gara ngungkit-ngungkit laki. Hei. Rokaken ke bocah buku deweke. Terus sore gini, kau dadi kun kunci nela kemaning kita iki urip ning dunia ki sedih lah mang, urip ning dunia iki sementara satu waktu bakal balik ning Allah, satu waktu bakal kembali ning Allah lewat mana? Jalan kematian, carane? Allah yang tahu, ana sing mati ne nunggang kapal meledok. Ana sing mati ne kepleset doang ning kolam mati. Ana sing mati ne gara-gara nginum banyu putih gelegek kepeselek kegawa gelase. Ajal mah ora tentu, klemen Allah yang tahu. Ana uang gering putus asa pengen mati durung ajal memual mati nginum racun. Tuku endrim ning dagang endrim. Kenapa kang? Setelah kita merep mati baik penyakit terwaras-waras TBC tahunan dinum endrim gelegak baik ngulek mutak waras sehat jadi otak meracun kudune mati tapi Allah punya mau yang lain berarti hakikat mati kududu sing kuen sing Allah keputusane tetanggane gering pada baik TBC nyontok tuku endrim dinum langsung deweke memati. Aja lo kan pepiluan garangga. Ya bu ya. Tetanggane soge melu senang tangga gering melu susah. Melu ngedoakaken arane tenggang rasa toleransi satu agama beda agama toleransi. Wingine kin kan imlek minggu buri.
Dilemaning Valentine ke 14 Februari, hari kasih sayang. Gale kiai ne weruh, itu sira sing waras ta wingi ne kan. Imlek wingi kok kula dikirimi kue keranjang. Dari wong kene me kue totun ya. Kue keranjang ka sing coklat bunder kaya gula abang. Tak foto ning grup WA, iku ne sing jawab baturan kue jek Haji Munawar sing wis dadi wong Cina je. Ari koran kue ku anak agama ne ta. Kue Melaka dadine apa tepung ku dipangan selesai. Kecuali nyata-nyata haram mang aja. Atu dinai mesti terima bae. Wong kula mah bergaul karo sapa-sapa ora jadi masalah. Sing penting ana manfaate, akidah ora robah, selesai urusan. Anak Cina marak ning omah, jaluk tolong, jaluk banyu adem sering iku. Asal kula umroh be balik ku anak Cina batun jaluk banyu jam-jam, tak nahi bae ning kula. Pak Haji jadi akakan si saya ini, oleh ya sudah menawi sehat, menawi selamat, menjadi kita selamatnya selamat bahasa umum, untuk selamat bahasa khusus. Pak Haji jadi menawi tanah saya payu sih jadi laku, wala oke tak jampi. Sayangnya jadi bukan Islam, Pak Haji nya Islam gak apa-apa, leh jadi kita Cina ke Cina yang penting mencair lebih sih, daripada orang Islam pelit. Ngaku mah Islam dulur-dulur je pelit. Bo, lagi musim corona, ku akeh kiai ninggal ya. Wong-wong pada mati, wakeh ning kampungku lagi kurang tahun ning buris tahun buri kan sekampung iku 40 sing ninggal. Sedina ku telung balen nyalati rasane. Esok nyalati sedurung dohor, tas dohor karo sedurunge asar. Asalane pengumuman di bocah pondok meberang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un jadi bocah. Yes, cair. Pada ninggal nangis kabeh ning grup. Kiai wafat alamat kiamat. Kiai meninggal dunia hancur alam dunia. Dinai teguran sing Allah, anak Krakatau lagi watuk bae. Wingine lindu rong balen uyeg-uyeg-uyeg dinane Jumat jam 5 maning. Ya Allah, lamun dipikiri mah kudune sadar ya. Bumi iki diedeke sore betah ning wong maksiat kula-kula iki. Pengen ngeleg bini sekabeh. Tapi menawi bedawa umur selamat kabeh ya. Ya kulane gore yakin yang pangeran mual wani ning alang-alang iki. Pinggir laut lah kebendungan ana ombak gede mleneng di kita iki. Peragat kabeh tapi ga Allah sing ngatur kabeh ga aja kuatir sing penting kapan tepremen tah dinai iman is Islam. Jadi kula-kula iki kabehan yuk ning akidah dipasang. Kanjeng Nabi ko nunggang wis beres dikumbah ati nek rajaban Isra Mi'raj. Kumbah ati ditutup maning aja dipikir nutupe premen iku rahasia Allah. Allah sing pengen, Allah pengen kabeh terjadi. Haji Munawar wong pelamunan duwe rabi ning Kramat. Bengikin je nasibe rezekine ana ning alang-alang. Mun dipikir karo otak mure nyambung premen mau ne. Tapi kan ana jalur reko Allah dan tokaken wis ditulis barang bengen tanggal sekian bulan sekian malam anu rezekine diatur ning alang-alang cilik gede tergantung nasib. Premen Allah wis saja protes. Piraku remikiraken. Nggih wonten. Nggih. Dadi ajelokan protes ajelok naudzubillahi min dalik. Beres mengkonon digawa Kanjeng Nabi stempel kenabian baina katifaihi antara walikat roro Kanjeng Nabi ada stempel kenabian. Nunggang buruk. Buruk iku ewan tahun ora kependak Nabi. Barang begitu kependak Nabi arep nunggang gegibrik mang. Wih saking senangnya grogi luar biasa. Oba-oba goyang-goyang. Saking senang. Wong sing dikejemeni ana ning adepan, sapa sing ora senang? Lagi kangen je muncul pencawak bening arep, sapa sing ora berag? Ku saking berage grogi. Lah ditepak ning malaikat Jibril, ala tastahiya buruk. Ora isin tesira buruk, abdi tunggange jawab-jawab, gati ge nunggange. Mengko wis nunggang kok, mbeka no oba-oba. Wis dipahami bisilah pada tuane. Ngartine terakhir ku ngekek itu. Nungganglah Kanjeng Nabi, malaikat Mikail, malaikat Jibril, Israfil, lan malaikat Lian. Kanjeng Nabi nunggang buruk.
mabur burak, burak asalnya saking barkun, barkun kilat, jadi sepengelirik mata, cepret nyampe ujung. Nunggang burak sing Masjidil Haram menuju Madinah. Ning Madinah arane Yasrib atanapi ning bahasa ning dartir Thayyibah. Kampung sing wangi Arab Mekah karo Arab Madinah beda akhlake. Sunda Garut karo Sunda Pandeglang sejen makna logate. Wong Madinah ku alus-alus, bahasane ga alus. Mekah sejen panas. Lamun sing pengalaman ning Mekah beres mekoten bapak ibu sing sangat kula muliakan. Mundun Kanjeng Nabi inzil hauna fasolli hauna. Salat Kanjeng Nabi rong rakaat. Manek maning mundun maning, manek maning ning madian maning temurun, ning Baitul Lahmi temurun, ning maning gonon kemudian ning Baitul Maqdis Masjidil Aqsa temurun. Limang tempat Kanjeng Nabi salat. Berarti nuduhaken sedurung anak Isra Mi'raj para nabi mah ngelakoni sholat, cuman sholatnya orang kaya kita saiki. Beres sholat, baru Kanjeng Nabi imam. Malaikat Israfil adzan, kabeh ngedorong Kanjeng Nabi. Maneklah ning duhur, bapak ibu sing sangat kula muliakan. Ake sing ditemoni Kanjeng Nabi. Siji mendak uang nandur dinakuan, panen dinakuan. Yazra'una fi yaumin wa yahsuduna fi yaumin. Nandur dinakuan, dinakuan panen. Iki kanggo contoh ning kula. Kanjeng Nabi takon marang Jibril, "Jibril, nggih. Man haula isa apa wong kuwon? Dinakuan tandur, dinakuan panen, seger temen ning arep dipanen, buri cokol maning, muter maning, selalu panen. Sapa ikune?" Haula il mujahiduna fi sabilillah. Jadi malaikat Jibril, wong ikulah wong sing berjuang ning jalan Allah, ngeworok ngaji alif-alifan, mujahiduna fi sabilillah. Ari ngomong jihad mening umah bening kampung, ngebelani kiai ku jihad. Bo, bo, anak kiai gawa motor arep ngeriung ngaub ning gardu. Npun diai ngeriung gale ngaub udan hari katan orde mobil. Berarti masyarakat wajib patungan seumah 3 juta nokokaken mobil anyar gona kiai. Sanggup, sanggup boro-boro anak kiai tiliki umahe anak ustad parani dapure bukan orde beras. Lamun iku ustad orde beras, wong desa wajib seumah 2 liter patungan kumpulakan seminggu sepisan antara kening umah ustad karo kiai. Apa nih mendelik baikun orang sanggup tak ki arane bela agama ku mekonon ku ndakon ngawuruke lancar, ndakon ngajar ngajine senang, ndakon anak rabine anteng. He ustad ge manusia, rabine ngewek-wek be anake nangis mah ora semangat ngawuruke ga. Nggih boten. Terus Kanjeng Nabi manek langit pertama, kedua, ketiga, kependak Nabi Adam alaihissalam, terus kependak para nabi, para nabi, para nabi, para nabi, balik oleh sholat nimang waktu ndagelis wis bengikin nih. Kok begitu mekoten bapak ibu sing sangat kula muliakan. Sholat nimang waktu iki ummul ibadat, biange ibadah. Lamun uang wis wangi ninggalaken sholat maksiat, maka ngelakoni maksiat sing sejen lebih wanten ketimbang kedosa sing sejen. Iki ninggalaken sholat dosa gede sing bisa ngerusak amal ibadah sing sejen. Premen cara ndakon bener sholate tentune liwat pengajian. Sing kompak masyarakate, sing tua istirahat, sing enom maju gonah kebiasaan. Aja sampai sing tua be terus, sing enom lah ke kesempatan. Engko ne tuane gering mati, sing rusaken bingung pedorong-dorong. Maju we imam we wi ora bisa biasa, we sira bisi wi ora wi. Lah premen ge imam trawenan mau ne mang anu kok gering sikine. Sira be maju ge lah daripada salam anggur diliburaken diuji. Dumo mah akan traweh pre. Lah wong desa meberang. Gara-gara orang biasa pinter, orang biasa ngacak mang.
durung tentu wong pinter ku lancar maaf. Wonge pinter durung pernah ilang wawacan. Komo sing ngembekan, kula be kula ngimami Jumat niku ratusan balen. Sejak pertama ning Paboran Jati tahun 2001 niku terus sampai ngelakoni ibadah Jumat sampai saniki wis ribuan kali salat Jumat. Dadi imam ana salahe. Pernah kita inna anjalna or pragat-pragat mang. Maklum lagi galau. Memikiri apa, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi shahrin tanazzalul malaika tanazzalul malaika tanazzalul malaika gelati waruhu korkeingan mah manusia biasa ana salahe senajan ustad senajan kiai ana ora kelingane he wong alang-alang wong ama pribadi kiai tapi teko omong belan takon jelas kula pernah ngimami sholat subuh durung atus junub. Uy. Balik ceramah jam telu sampai umah ngedeleng rabi posisi memungkinkan langsung tek lektor beres dodok jam papat lah nonggoni subuh lamun teturun bablas kita iki ngerokok ngopi durung atus ning korsi kelias beturu melek-melek bocah selawatan ning masjid weger kau duta ya Allah subuh melayu ning kolem wawudu doang laju ning masjid ngimami salat subuh rong rekaat uluk salam balik ning umah. Ning umah habis nyiapaken kopi karo nasi goreng arane wong wadon tas ajus kalau kan kekudungnya kan dikini bedakan mengkonon ku ya konon ku wong wadon kelok ka iku bari nyugwe kopi ku rabi ku ngedelengakan rambut kita bang klemen nong galu rajus ke ngaji kun aduh siapa lagi temen jadus galu kun masih garing ku rajus aduh siapa kita nih rabi jawab lah mau kan telung balen kan apa nih ngekek kunur percaya sih reku ya ya Allah iya mang premen hukume ku wajib ngenai weruning makmum sing mau makmum salat subuh kita nih adus gancang wudu gancang kodok maning salat subuh sing mau ngemakmum kaparana nani mumahe assalamualaikum salam kang mau ngemakmum ya iya waye kodok maning dulangi salat teklipun kita nih orang kelingan adus junub wajib bila perlu dimumahkan yang speker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemuda bapak-bapak sing mau subuh ngemakmum, tolong sholat diulangi maning. Sebab kita nih durung atus junub. Salah ngaku legowo, keliwat ngaku bijaksana. Aja ditutupi engkoning akhirat tanggung jawab. Makmum kan atoh sangkane sah bae. Asahe berjamaah iku lamun yakin imame ora kekurangan atanapi ora batal. Hari kita ngemakmum ning wong ragu-ragu are sah berjamaah eh? Berarti kita gerakan meragem tapi tolong aja misah. Contoh si A imam ora cocok kita ning si aku. Melu be ngemakmum gerakan pada apa? Ngehindari fitnah. Iku memisah tanur beres kok enak ngedelengek musuh iku mah. Misa ning pojok gawe syarat maning iku arane sing gawe pecah agama. Awas ora bakal manjing surga wong Islam sing ora wawuhan. Senajan doyan salat, doyan ngaji, sedekah doyan ora wawuhan pada wong Islam iku ora bakal manjing surga. Eman ibadahe yang lalu biar berlalu, lupakan saja semua, kita rangkai lembaran baru. Akur.
aja peplengosan nih di teh cuy sohore aja elok ya urip sedulur setetangga susah sing anu pastine mesti nulungi sing parek wong ado mekari-kari kula derebe dulur kakang Kang Haji Hemin ning Brambang upama kena musibah kula sing parek dikit ning kana ora bakal nulung wong Brambang kok ngeduk juga emang wong kana neraka atau sebaliknya artinya pripun yuk utamakan lingkungan masing-masing ndakon uripe jadi barokah amin ya robbal. Bapak ibu hadirin jamaah sing mudah-mudahan dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, kesimpulan terakhir adalah bahwa iki perayaan Isra Mi'raj untuk baca judulnya ya iman takwa ning Allah, kualitas iman takwa enggak mungkin bakal iman takwa muncul lamun laka ibadah. Ibadah mal bakal beres lamun laka ilmune. Ilmu or bakal teka lamun laka sing wuruki pengajian. Ngaji mal bakal jalan lamun alim ulamane pada laka. Siki kiai pada wafat, sing mondok mulai jarang sing gelem. Ngakune wong pondok mah uripe ora jelas. Gaji laka durung weruh. Tete gaji sebulan 5 juta, 7 juta, sebulan 30 dina. Haji Wawang, Haji Munawar, sepisan ceramah 7 juta itu. Ya sing kene guleh. Ya ora semono ge separone. Ya, jadi kula-kula kesimpulan mekonon, yura mekaken lingkungan, alang-alang menawi jadi lingkungan sing barokah Allah selamatakan sekabehe. Menawi anak putune jadi anak putu sing soleh lan solehah. Munde anak papa tolong siji pondokaken, do anak telu tolong siji pondokaken, do anak loro tolong salah siji pondokaken, do anak siji kabeh pondokaken. Orde anak bapak ibune sing mondok. Aja sing tua-tua mah pusing kiyaine. Manganake kawangan ilang bae. Jadi manawi apa sing kula sampaikan ana manfaate lo semen setitik semet tapi ana hikmah sing dipendet yuk amalkan dalam keuripan sedina-dina saling menghormati saling menghargai ibadah aja ditinggal akur sedulur akur setetangga insyaallah urip bakal dinilai berkah lan makmur saking Allah subhanahu wa ta'ala. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan, terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu iyyakum ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, berat.